mawon ibu nggih. Tiang-tiang sampeyan numpak sedaya nggih. Nggih. Kadang-kadang niku kan wonten sing acara mriko mriko. Lah nek anu lari-lari tilem, Mbah, mesti kan. Nggih. Iki ketepakan kan terus liaran mriki. Nah nggih. Oke. Sudarjo. Nggih, Sudarjo. Sudarjo langsung. Sapi asli nggih. Nggih. Murah nggih. Ngambang apa matang, bunte aku ngambangin. Nggih lho, Bu. Napa, Pak? Niku wau kula kok supaya mboten kula ngeyadonan.
Sambel apa? Rupuk ini kau? Kula kurang ngeten namawan. Sae mawon ibu ya? Nggih. Sambel. Niki, pun. Ya, aku. Mak urung sambel. Mak ini, Mas.
Boleh setengah ini. Setengahnya satu. Tak boleh. Pokoknya mana?